Biya wa musallin sayyidina wa maulana muhammadin wa alihi wa sahbihi asma'in Qalal musallifu rakim Allah ta'ala nafah nabi ulumi Wa mantan nabi asrarihi wa lalain amin Barakatihi bidharaini amin Bismillahirrahmanirrahim Wa qalal landawuh Langendika nabi Li ummi salamata marang ummu salamah Gola nganti ka Nabi Ummi Salamah marang Ummu Salamah, zaujunnabi sallallahu alaihi wasallam. Iki termasuk garwane Kanjeng Nabi Ummu Salamah. Ummu Salamah iku jenenge Hindun, Intun binti Abi Umayyah Ummu Salamah iku randa. Ummu Salamah iku asale bojone Abdullah Nah, nalikane perang ugut kapundhut. Nah, akhire ummu Salama iki rondo duwe anak papat karo Abdullah. Jadi, di garwa Kanjeng Nabi duwe anak papat. Enek wong koyo ngono iki. anak papat. Ya nah, ummu Salama iki anak mbarepe Hindun iki. Mulane diarani ummu Salama. dwi anak sing barep salama terus apa jenenge Umar sesono jenenge apa sita iko enek Zarok barang iko enek sing ahli fikih engko termasuk Umar iki gantikaning Kanjeng Nabi marang Ummu Salamah Mori perentao sirawadon ibna ki ing anak wadon ibna ki ing anak lanang sirawadon ayu zawijaki ing yen to ngrabekake sapa ibna ki ki ing sirawadon pasawaja mongko ngrabekake sapa ibna ki ha ing Ummu Salamah Motto wa pazawa cm k sinten kanjeng nabi oleh ya kene ikhtimal iki sing dadi waline sapa mestine sapa iki ya anake tapi anake iki kan isek dirung balik wae wae mengko ngrabike sapa ibna ki Aing umu salama wawakalai utawi ibnaki. Yaumahidin indalam tinone iki, ngerabekno. Sogiron isek cile lam ya bluk, durung balik sopo ibnaki. iki khusus siya. Ini memang akrab, memang. Apa... loro anak lanang itu termasuk wali sing akrab panjenengan. Tapi nek durung balik kan apa jenenge pindah ning wali sing wis netepi syarat, netepi syarat dadi wali. Dhese wis balek. Lah merko ning gone Madinah iki Umus Salama ini tidak menjadi sopo-sopo, memang, waktu itu. Kedua-dua anaknya itu, cilik-cilik cili-cili. Jadi, di tinggal bujuan ini, Umus Salama ini, anaknya itu memiliki cili-cili. Di dalam kode balik, saya -ah. katakan. jadi, kanjeng Nabi itu, merabihkan ini, menggabungkan sing saya mengatakan, rondo-rondo, terlantar seperti ini, ini. Kanjeng Nabi itu, mereka, orang-orang seperti apa jenenge wong sing ora seneng karo Islam niku jerene Kanjeng Nabi iku garwane akeh Kanjeng Nabi iki ngene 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 iki ora ngerti sejarah sing sak temene Kanjeng Nabi iki dalam rangka mengangkat iki mergo umu salama iki termasuk wong sing mlebu Islam kawitan termasuk terus umu salama iki termasuk apa jenenge Cara kapundhute termasuk ya ngguri dhewe termasuk musalama. Perjuangane termasuk oleh melok perang bela agama Islam iki cara dadi pasukan pasukan bagian apa mendampingi pasukan inti. Jadi melok perang ummusalama. Melok perang. Jadi, Mbak Rondos-Mbak Rondos terlantar itu di, Diangkat karo kanjeng Nabi. Di datiknya kanjeng Nabi. Umur selama ini, Dilamar karo, Gusti Abu Bakar, Dilamar karo, Apa jenengnya? Gusti Umar barang, Tapi gak keresok. U muslimah iki cara gamangane ngono, ora sembarangan wanita juga. Jadi pemberani, patriotisme. Waja jalan ngerabike Hue Kanjeng Nabi sinten Allah Gusti Allah. Ngerabike biza nabak kelawan oleh Siti Zainab. Iki Zainab binti Ja'sen iki, ora Zainab sing binta Khuzaimah. maka garwane kanjeng Nabi iki ana sing bin Zainab bint Jahsyen, ana Zainab bint Khuzaimah. Iki Zainab bint Jahsyen iki sepupune kanjeng Nabi, misanane kanjeng Nabi. Iki la alahu Zainab iki termasuk sing dhuwa umure, menangi Sayyidina Husain nalikane Kapundut. nalikane terjadi Karbala iki ya Zainab. Ini. Hai menangi apa jenenge usiane dawa sampai 87 sekitar 87an tahun Yoswane China padahal di di Garwa Kanjeng nabiku usiane sekitar 29 ya, sekitar 29 di garwa karo Kanjeng nabi Zainab podo Zainab iki yo rondo. Zainab iki asale bojone Zaid bin Kharijah. Zaid bin Kharijah iku padahal mantan budak Zaid bin Kharijah. Nah Zainab iki tipikale wanita terhormat, wanita darah biru wis nang pusep-pupune Kanjeng Nabi. Iki podo-podo putune Abdul Muthalib iki Zainab iki. Dadi Zaid bin Karisa ini gak kuat gampang aneh. jadi beda kelas seleranya masing-masing berbeda gaya hidupnya berbeda makanya kae termasuk ning Alquran Al-Quran ini, Al ini Zaid bin Karisa yang jadi anak pupone kanjeng Nabi anak pupone kanjeng Nabi terus diutus megat terus di Karwa Kanjeng Nabi. Iki dibuli Kanjeng Nabi karo wong kafir. Lho, piye? Makamat iko ngrabi anak kulone dhewe. Ngrabi mantune dhewe. Meka Zainab iki uh, mergo Zaid bin Khariza iki anak pupune Kanjeng Nabi. Nah, Zainab berarti Zainab berarti lak mantune. Lah jaman mantu nah, anak pupune iku kaya anake. Dadi yo warisan oleh sembarang kedudukane padha. Lah iki karo Al-Qur'an, karo Islam dirombak, di dinasah sing kaya ngene bener pancene anak pupun ya anak pupun, gak hubungan nasab. Jadi cara waris barang iku yo gak oleh warisan. Jopo nak dihibahno ngono wae. Zainab bintah Jaksen iki ya, apa jenenge termasuk ummahatul mukminin radhiyallahu anhunna ngerabekake kanjeng nabi sinten Allah Jadi sing ngerabekna Zainab sinten langsung Allah Subhanahu wa taala memang sing ngutus megat Zaid bin Kharisa iki pegat kudu pegatan karo Zainab wis gak cocok iki Lha ko Zainab Rabin Ahmad Muhammad Nukarbek jadi pernah kayak ngomong itu jadi tanpa wali, tanpa saksi siapa yang nyaksa ini, siapa yang malani, ya gusti Allah langsung iki khususnya agak kena diterok model ini wajah-wajah dan ngerabai Allah dan Ngrabeakehe ing Kanjeng Nabi sinten Allah bizainab oleh Zainab. Dinta jaksin padha qala mongko duhul, duhul iku dijimak. Sinten padha qala mongko duhul sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alaya ing Zainab. Bituas kelawan oleh ngrabeakene Allah dikeri akdin. Digari aktin kelan tanpa akad minapsi saking awak diwini kanjeng nabi. Kola ibnul mulkin fi goyatis sul. Tanbiyun ada al qodai adil khasi soh mimma khasa bihi dunal anbiya alaih musyolat wa salam Bahkan khususia ini. Jadi yang menikahkan itu Allah langsung ini termasuk khususnya Rasulullah Alaihi Wasallam. Bahkan nabi-nabi terdahulu itu nggak ada yang punya keistimewaan seperti ini. Beda dengan khususnya-khususnya yang lain. Itu kadang-kadang nabi-nabi terdahulu itu juga sama khususnya. Nah khususnya yang seperti ini menurut apa Imam Al Qodai fi S'ul Nanti kandai Ibnu Mulkin itu khosos es yang seperti ini termasuk khosos es yang khusus lin nabihi sallallahu alaihi wasallam dunal anbiya'i alaihi salam wa abbaro nembungake sinten imam nawawi bi radhati dalam kitab radha ini talibin anadhi sanging ikilah khusus ya bi kelawan dawe Imam Nawawi Wa kanat rupane dawa. Tembunge ning ngene kitab Roghono kena, kena dicek. Wa Sopo anna sapa al wong wadon takilu iku halal. Sapa mar'alah kedhuwene Kanjeng Nabi betah kelilinge kelawan oleh ngalalake Allah. Tegese oleh ngalalake Allah ya tegese diakati. nikah langsung karo Allah Subhanahu wa taala. Al-Qur'an mau perintah Al-Qur'an Zaid bin Kharisa itu kudu megat Zainab binti Jaksin. Bar ngono dinikah karo Kanjeng Nabi. Iki ya dalam rangka jelas no hukum. Nah, anak pepean niku ora ora mahram, umpamane umpamane lagi umpamane sepasang suami istri kemudian ambil anak mengambil anak yang itu anak itu bukan makromnya misalnya orang Orang ora, ora, ora popona ane ora apa apa pokoknya wong liyo lagi ini iki bapak eh iki orang makrome bapak eh orang mak Para mahrome, ngene iki bahaya. Nak gak ngerti. Mulane sing apik nak ngepek anak ya ponaan, ben iku dadi mahram. Nak dadi mahram iku hukume beda engko. Ngasak jeroe omah, ndelok aurate bareng piye? Nah. Iki repote ning kono, hubungane nek kono iku. Apone oh, digendong terus ngalor ngidul. Wis gedhe sik digendong. Hah? Eh? bek iki termasuk Al-Qur'an iki jelasno ning rono parake antara sing makram sing di sing ora makram sing di ana kedadeyan Gusti Allah ngutus megat. ngutus pegatane iku diabadikan dalam Al-Qur'an Bola ngendi -nge -nge Abu Sa'id? Abu Sa'id capek iki Al Khudri to sapa? Bisyarofil Mustofa endah dalam kitab Bisyarofil Mustofa. Kitab referensi ini Imam Suyuti ya kitab sing aneh-aneh, mboh. Nang gone Perpustakaan kene anek apa Imam Suyuti. Ijenajan ulama akhir termasuk Imam Suyuti. Mal, ulama 900 Hijriyah, 9 abad 9 Hijriah. Abad 9 Hijriah atau sekitar 14 abad 14 Masehi. Saraful Mustofa sering-sering jadi rujuk rujukane. Sing sering, -sering digawe cuplikane. Kita proda kabir Wakan lan ana sinten kanjen nabi kufan iku kufu, kufu madani. Ini nggene pernikane ana istilah kufu. Kufu iku ora kudu pinter padha pintere, suge padha suge nasab padha nasabe ora. Tegese ngene. penting pokoke engko dadi imbang. Dadi umpame sing wedok iku nasab tapi ora pinter. Lah sing lanang pinter tapi ora nasab. Eh ngene iki wis kufu. Muga wis ditambeli meng gak nasape iku ditambeli pintere. Lah sing nasab mergo ora pinter wis ketambelan dhee nasah. Nah, kufu iku meneng kono iku. Ora kok kufu iku kudu padha plek jeblek, ora kudu ngono. La kanjeng nabi kukufu marang sekabahane. Dalile piyengene, wa idatazawaja, lanalika ne. Ngerabi sinten kanjeng nabi, biwaliin kelawan wali. Biwaliin, nganggo wali. Baiki jenenge bak istiana. Nganggo itu bak istiana. kata tu bil berarti saya menulis menggunakan pena Dia nek bak ilsok bak tak dia bak zurfia bak sababia tazawa aja biwaliin terus saya nganggu wali Lewali nih sing fasikin sing fasek umum nabi kok rabine nganggu wali fasek Aw akma utawa waline iku wuto. Lah wali kok wuto padahal gak keneh lho. Wali wuto. Lah kok iso gak keneh. Muga wali iku ya padha mbek saksi kudu ngerti sing diakati, Sopo sing diakati ku. Muga iso dibriduhi to. Iso dibriduhi wong wuto. Orang memenuhi syarat. Wong nek kan ya jilal malal wali. wali ku mulane presiden ku asline ya gak oleh wuto asline nah, mergo presiden iku ora ora waliul amri tapi di Basul Masail ora sampai waliul amri akhirnya kena oleh itu itu waliul amri ad-dururah ini gak memenuhi syarat ngutoi itu au ama utawa utsapwali au akhrasa au akhrasa utawa au akhrasa. akhrasa utawa bisu ya akhras jajang mongko nang lhauke duwe nabi jajang mongko nang apa nikah iki lhauke duwe kanjeng nabi Nak anak wong biasa gak kene, gak sah, gak memenuhi syarat. Gak memenuhi syaratnya wali. Nah, wali ini gak memenuhi syarat berarti nikah eh gak sah. Ngono loh. Jadi cara fakihku ngono. Pernikahan itu syaratnya ada wali, ada ada saksi, ada mempelai laki-laki. Mereka sing ijab iku waline, sing kabul iku mempelai laki laki sing nyeksek ni enek saksi ini, loro lah saksi iku kok enek syarat ema ne wali enek syarat ema ne mempelai laki laki enek syarat ema ne walau iku kedua ne kanjeng nabi nikah kul mutajati utai nikah wadon kang den ida kemin saking liane wong liane kanjeng nabi beneri sak liyane Kanjeng Nabi, Jadi, sak Kanjeng Nabi. Jadi, de wong wedok iddah, tapi iddae teka wong liya. Contohnya, kayak kaya Zainab wae Zainab iku la rondone, mestine la iddah. Tapi ora usah nunggu iddah, langsung di rabi Kanjeng Nabi. Iki ke khususiya, ke istimewa. Iki Kanjeng Nabi. Ora usah ngenteni iddah. pi wajahin endalem siji wajah dhaif kang apes Jadi, nak sing wajah sing muktamat, sing asoh iku ya, ora ngono tetep kanjeng nabi yo ngenteni idah. mergo iki kitab nerangno khoso ise kanjeng nabi yo diterangno senajan iku wajah dhaif qol dhaif muga-muga apik yo ora kok terus diremehno nong Yo iki yo sebuah pendapat ulama, yaiku yo ya, ulama sing ora ora baen-baen iku yo hasil daripada ijtihad. Ha kang riwayat keu eng wa jin Imam Rafi'i fi Fatul Qorib. Fatul Qorib iki nggone Abu Sufyan ora, enek meneh. kita patul karep kue, wal jam utawi, wal jam ulan ngumpulake, walahu al jam, wal jam ulan menang kedua kanjek nabi, obong ngumpulake mar'ati dalam antarane wong wadon wa ukti lan sedulur wadone mar'ah. Iki ya fi ahadir wajah ini ya Iku apa jenenge wajah wajah do F juga iki. Karena jen wajah do F mengiku pendapat ulama. Termasuk khusus ya kanjeng nabi. Mi turut pendapat sing do sing apa muka bilul ashah. Babena amati lan delem antaraning budak wadone mar'ah, ya tenak cara wong umum gak keneh. Dulur kembar utawa dulur padha ayune, mbake karo adheke ayu piye iki mile mbake mile mbake rabi karone. Umpamane, gak keneh ya meles arah sici kuwi sing adheke te sing mbake. Nah mbak cerewet, ngadeg menang umpamaane? Memilendi masing-masing punya kelebihan. Ford nak, nak masalah ayune, Ford do ayune. Tapi kan punya kelebihan. Yang satu pandai berbicara, yang satu tidak. Tapi pintar masak umpamaane? Gak kena dikumpul no. Bapak ya. latihan yang ada di antara ini adalah Almar'ah. BBA Almar'ah. Biar kata wajah ini ada di salah sisi wajah loroh. Bapak latihan yang ada di antara ini adalah wa nati'alan endalam antarané anak wadoné almarah kenek iki fi aqdil wajhaininai iki fi wajhain dalam siji wajah kakakang nyritake wajah waja sab'arfi'u Imam Rafi'i Imam Rafi'i kalau Imam Nawawi iku ora padha biasane Lah antarané Imam Nawawi karo Imam Rafi'i biasane sing kuat qole pendapaté Imam Nawawi wa qala lan ngendi Imam Razib fi isihi dadi rujukane Imam Suwit iki sing akeh Imam Razin, Imam Rafi, Imam Bulqaini iki ora ora ulama sembarangan. Ya ulama sing hebat-hebat iki ora kok terus terus wah. Ya ora iki keilmuan ngene Imam Ghazali Nengone ikhiah wae macem-macem. Mulai dalil sing kuat sampai dalil sing digoleki gak iso la aslalahu. Iku mergo apa? Saking pintere. Saen dhengerteni ora mung kal sing muktamad tok, kal sing kuat Wajah-wajah sing nyeleneh-nyeleneh iku ya dingerteni. Ngene ka sampe Imam Razin fiqa sa isi endalem. Kitab Qosae Imam Razib Idawati analikane wati sinten kanjeng nabi Cariatan ing sijinge budak wadon nak jaria iku budak sing nom wadon nom nak amat iku budak sing wis ora nom mungkin ya wis ora perawan ora single bimilki yamene kelawan milkul yamen Jadi biyen niku ana istilah nikah milkuliyamin. Iki zaman biyen. Pokoke anggere duwe budak kenek di rabi, kenek diwati. Lah tapi engko nak duwe anak, anake iki dadi iso merdeka nak kapan sayite iku kapundhut sayite mati. Budak wadon iki dadi umu walat jeneng ini. Ini milikuliamin, konsep milik kuliah amin. Untuk praktek kosa ini, eh, dikuyuh iki ini kosa kanjeng nabi, ini kosa kanjeng nabi zaman biye Untuk praktek kosa ini, karena dhewe Om budak wes enek, enak kok. Wong al muslim al al muslim itu karumadamu wa irduhu wa maluhu. lah perbudakan itu kan sesuatu yang dimiliki kemudian di seperti harta budak itu. Milkul yamin lah menungso saya kira tuh tidak milkul yamin beda tidak buk pada nak budak, Wong gentay di sing golek gak oleh kok. Mboten budak. Memperbudak seseorang itu juga enggak boleh. Wong apa? Meminta apa? Jasa orang lain, ngopa apa jenenge? Ngongkon wong diopai. Iku olehe ngongkon iku nek sak ndure regane opa iku ya gak oleh. Upamane Mergawi jam pitu sampai jam telu. Mbak Opai, satu sekat. Tetapi nah, isi mbak kongkon. Sampai magrib nah, Padahal Opai pancet satu sekat. Mestinya Opai rongatos. Yang ini tidak oleh wesa. Itu termasuk, wesa. Apa jenis ini? Melebihi kewajaran. Nah, perbudakan itu kan, was, bukan Bukan melebihi. kawajaran lagi mana sudah melanggar sudah sewenang-wenang lalu kada milkul yamin konsep wati milkul yamine enggak eh, masuk blas lantas but monggo ora tetep opo al opo. apa alhormatu apa jenenge khurmah mahrame bi ummiyah endalem ibune jariah Wala bintialan ora anak wadone jariyah Wala utialan ora sedulur wadone jariyah Kata yang tani kacegah Opo aljamu opo ngumpulake Bainau naen dalam antarane kabeh Sampai ngono Itu mpomo kok Mil kuliamin Nenggo ne jariyah Ibune yo Cek kena dikawin Ibune jariah anak e jariah ya sek kena dikawin iki kosok tapi ya Allah alam apa pernah dipraktek kanjeng nabi apa enggak Kadang -kadang, ini kadang-kadang kosok e sekiri mau sebagai teori <coughs> Bayata milu mongko ketanggung atau memper ada kemungkinan ayakuna to ono buaya ayaku napa yang tak apa duur itu kau lurazin itu kaulu kau lurazin itu al mahki iku kang den cerita ake wajah itu maksudnya pendapat ini as kabul wujuh Jadi termasuk kapan murid-muridnya Imam Syafi'i itu termasuk askabul wujuh jenis pendapatnya murid-murid Imam Syafi'i apa ulama-ulama yang meneruskan estafet ajaran pemahaman madhabnya Imam Syafi'i ke askabul wujuh askabul wujuh itu orang ulama sembarangan Waya taulu rozen. Taulu rozen itu lho. Idawati ajariyatan. Ah, bimilki amin. Iku almaki kang den. Iku wajah kang den. Dan cerita ake pisarki. kita sarakabir. War rodeti lang kita progo. Roto tolipi. Waya tamilulang ketanggung. Lang mungkin juga. Ayakuna. Opo yendo ono. aya kunapa yen to ana utuh yen to tinemu apa gheru apa liyane alwajul mahki wa ana ulanzat menakala kon iku yufarru dikoten bisake fidzalika endah mangkon-mangkon milkul yamin penal amate dalam antarane amat wa zaujatin lan bojo wadon Wa atakolan merdeka ake sinten kanjeng nabi Amat tahu yang budak wadon yang kanjeng nabi Kanjeng nabi merdeka no budak Tapi Tapi uang merdeka no budak itu kan sebenarnya punya nilai Nah nilainya ini Bisa dijadikan mas kawin Ini zaman biaya Wajaha lan tetesake sinten Kanjeng Nabi itqa ha ing merdekane amatahu sodako ae ing maskawine amatahu koyo Maria Qibtiyah Maria Qibtiyah iku teka Mesir budak teka Mesir tawanan lha nah, iku dimerdekake no karo Kanjeng Nabi Maria Kiptia itu hadiah. Atau juwairiyah ini. Juwairiyah ini ya itu? Maria Kiptia ya apa Maria Kiptia itu juwairiyah ini. Ini termasuk ya Umatul Mu'mir. Nanti mas kawinnya ini ya. Senilai harga. Harga pembebasan budaknya. Jadi, Maria Qibtiyah Juwairiyah iki ya ummatul mu'minin garwane Kanjeng Nabi sing asale ya budak. Dadi Kanjeng Nabi ki ya budak barang. Garbane iku asale. Wa astaqalan gawe mas kawin jinten Kanjeng Nabi Juwairah Juwairiyah ing Juwairiyah iki e teka asraqa miha ing oleh merdeka akene apa jenenge tawananane kaum Juwairiyah dadi Juwairiyah iku ditawan dadi budak Nah, ditebuskan Nabi, lah tebusane iki tidak mas kawin. Iki juaria iki termasuk apa jenenge golongan bani mustolek iki. Juaria iki golongane bani mustolek. Bani mustolek itu biyen ya api bekerja sama tapi kemudian berkhianat. Kemudian ingkar janji kepada umat Islam pada Rasulullah SAW. Wa kuman la nikah wadon laap lukang durungbalik sopomanmak dalam pendapat Jak karo mutur ing mas Ibnu sibroma Imu sabbroma lakin al ijma untuk utawi ijma i. iku ala hilafihi Ing antane sikilabe Madzakaru Ibnu Sabrama watarkul kosamilan ninggal Supoto eh ninggal Gilir watarkul kosmilan ninggal Gilir baina azwajien dalam antarane pira-pira garwane kajeng Nabi bi'aqatil wajaini inggèné salah siji wae loro wae te'aqatul wajaini iku almutaruk kang muhtar iku kal kang muhtar Jadi alal muhtar, miturut kal muhtar. kanjeng Nabi ku kena ora gilir garwani. Mungkin itu ya ada riwayat. Nah, kanji Nabi pernah orang gilir. Wa kola langan dikosoba Ibnul Arabi Fisharki Tirmizi yang dalam kitab Sarat Tirmizi Inna pengedikan de Ibnu Arabi innallahi iku khosoh nartentokake sinten Allah nabi yaung nabi ne kanjen nabi bi Asia akhlan pirabros si wici-wici binika kendala menikah menika setengah sangking Asia anahu utawi rupane saktemene kanjeng nabi atau anahu ing saktemene kelakuan niku atoh paring Sinten Kanjeng Nabi. Sinten Allahu ing Kanjeng Nabi. Utawa ngene, akta paring ing Kanjeng Nabi apa saatun apa sijine mangsa layaku ora ana via layaku nu kang ora ana iku li azwaji ketwine pira-pira Kanjeng Nabi pia engge dalem saah apa kakun maha Sing member ya Allah iku. Ana usah kelakuan. atau iku paring sinten Allah ing kanjeng Nabi, kanjeng Nabi diberi keistimewaan. Paring saatan ing siji mongso sing layak nuli azwaji hakun. Allah memberi keistimewaan suatu satu waktu bahwa apa istri-istri Rasulullah itu tidak punya tidak berhak atas nabi. Tegese jaluk giliran itu gak oleh oke waktu sing senajan giliranmu itu tetap we orang oleh giliran kok no waktu sing gak kena diganggu gugat sing di paring no Allah paring sing di paring Allah kata ya tegula sehingga melbusi tenkanya nabi pihain dalam saatun ala jami'i asbaji Ingate Kanjeng Nabi. Payab agawe Kanjeng Nabi makeng perkara yuridu kang Kanjeng Nabi pihihna Ada waktu khusus terserah sing ora kudu giliran. Jadi si ana waktu sing waktu bebas. Allah memberikan waktu sing bebas. standate kan digilir misalnya so Senin ning kene Rebo ning kene Selasa ning kene tapi enek sijinge wektu iku ora katek Senin ora katek Selasa ngono karepe tumayat kula mongko kari-kari mlebu Kanjeng Nabi ngilir mlebu endarlatimu ing dalam sandinge wong wadon andinge garwane yakuno kang ana apa uru apa giliran ikulah lha alati wala wajib ora wajib ali ngateke kanjeng nabi apa napa qatuhuna awenafka aswajihi fiwajhin enden diciwaja kalmari kale kaya mahar enek sing aran iki gak wajib memberi nafka fiwajhin mahar yang ngono Wala luju pilan miturut wajib. Layu takut daru oraden kira-kira. Nggak ada kepastian harus sekian, harus sekian. Nggak ada. Jadi, ini masalah pernikahan iki banyak hilaf-hilaf. Ini anak-anak yang barang ini. Ini hilaf ya. Wala yang kacirulan ora dati karingkes. Opo laku opo oleh. nalai eh, kanjeng nabi misalasi yang dalam hmm, telu orang kudu telu batasannya orang mau telu kanjeng nabi lebih dari tiga boleh fi akadil wajah ini yang dalam misalasi jenis wajah lorong anak muka bilul muka bilik akadil wajah ini tetap podo telu orang kosok berarti Wa al-kaltil -al lan miturut ringkes seto lak iki Ki laden ngentikake takhilu kalalau ke due Kanjeng Nabi minggiremu kalelen cangen tanpa muka rasa muka le dirujuk mana? ditalak maneh dirujuk maneh langsung tolak telu tolak tuka talah satolqatin tolak tuki nalak engsun ki ing sirawadon salafa kelawan telu talaan bar terus dirabi maneh gak usah mu khalil iki nak miturut akadli wajaini sing alal khasri wa kila La takil halal Opo wadon lauh keduwe ne kanjen Nabi abadan dalam sak lawase nek wis ditalak ya wis wis ora ora halal ora kena dilabi mang. Batahirun nisailan awe pemilih pira-pira kherwane -pira kanjen Nabi sarihun piwajin wajhin wa takhiru nisa'ihi lan milih pira-pira gerwane kanjeng Nabi sori kun fi wajhin iku soreh fi wajhin ing siji wajah wa fi kaki goiril ing dalam hakeliane kanjeng Nabi kinayatun ngene lho maksudnya La takiru nisai utahe aweh pemilih pira-pira garwane Kanjeng Nabi, sori kon iku tolak soreh. Eh, awakmu kenek tak pegat, eh, awakmu terus apa ora? Awakmu terus apa ora? Ini iki nak Kanjeng Nabi tolak soreh. Tapi nak nek neng Kanjeng Nabi, umate Kanjeng Nabi, dhewe-dhewe iki kok kowe ngomong ngono karo bojomu piye? Dik, piye, Bu? Iki diterusno apa ora? iku iso kinaya, karep-karepmu piye? Nang jure atimu iku piye karepe ngomong ngono iku? Maksude sing terus apane, sing gak terus apane? Nah, saya mbok terus karo terus iku masalah nikah, ya berarti ya tolak kinaya, berarti wis terjadi tolak. nana sembo karepne na, aku ora tolak. Terus apa ora iki maksudte lungone diterusno apa ora ya? Ya ora tolak berarti. Karek nah, ketolak kina yaiku opo karek karepe ati. Karepe karepe kare, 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 sing ngomong iku opo. Kasdul mutakalime apa? Wa mutakali, mi ala miturut sore takuno kok ana apa nisa iiku bainan iku katolak baen ora tolak rajii ba tolak baen diuji majibake apa tolak baen takriman abadi engten karamake sak lawase fi wajin dalam sisi waja bikila pigori kelapan beda niliane kanjeng nabi wa marji isi utawi ngon baline ikilah pira-pira khasusane kanjeng Nabi ilane ka marang nikah fi dalam kakek kanjeng Nabi ku katasari kaya gawe gundik, gawe gundik iku gawe apa jenenge? PK dalam hak kita. <tuh> <tuh> gawe gundik ya gawe gundik. Ngerti gawe gundik? Zaman biyen iki enek istilah gawe gundik. budak iku kenek di kenek di wati tapi mau digawe wat mok tujuane wati tho ora digawe rumah tangga iki cinene tasari wa harumalan haram apa dalik apa tasari umat ing mate kanje nabi salam takrum mongko haram apa tasari ala ing atase Kanjeng Nabi alam tazam lan ora wajib ku ing kanyelepi apa kafaratun apa kafarat bekanalan ana iku la kanjeng Nabi ayas tas niah yen to jabake yen to mengecualikan jineng kanjeng Nabi bi kalame endalem dewe kanjeng Nabi ngentikane kanjeng Nabi batakhin en dalam sae semongso munfasilan kale kapaisah. Nah, dadi nek na Kanjeng Nabi iku ngendikan padahal wis enek jeda waktu sing suwe, sudah lama. Itu kan berarti sudah munfasil, sudah terpisah. Iki saya keneh disusuli, sak keneh diistisnai, sak isne dikecualikan. Tapi nek wong biasa ngene iki nek oleh oleh ngomong iku gak mutasil, ya ora iso dadi istisna. Ya, termasuk nenggone tolak kan nenek tolak, ini istisna kan nenggone bab talak ya. Ilah salasan, ilah robian, ilah wahidah. Wa falan milik kanjeng Nabi ma yang perkorosa akan ngerasa kanjeng Nabi minal goni mati bayane goni mah koplo Ismatin dalam sadurungi Dendum Minjariatin bayane jariah Budak wadernam Bagoy rianiani jariah Jadi sadurungi dendum Kajian Nabi milah sekapuk Bakadalan koyok mengkono Mengkono Gua nima Minal fai'i sangeng Artofek zakaran uturuh iki Istofah. masyakallah sebab Ibnu Kajin Ibnu Kajin fitat jret Ibnu Kajin niku Ibn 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 Al Abdul Qosim Yusuf bin Ahmad bin Kajin Ad Dinawi Ad -Dinawi, Ad, Ad Ibnu Kajin wa kumusul khumsi wa khumsu khumsil lan seperlimone seperlimone Artofek fa wal gonima. lan ghanimah wa arbaati amah ilan seperpapate seperlimone arto Wakana Bakana naikulau iku lauk kedene Kanjeng Nabi al-Anfalutai piro-piro bondo jarahan. Ya alukan ageh sinten Kanjeng Nabi pian dalam Anpalma ing perkara ya kang ngersake jenten Kanjeng Nabi. Wa terus sapa Imam Malik. Di kosakata indalem kosakata isy. Kanjeng Nabi utawa ing kitab kosakata isy. Imam Malik. Ana hu saat satemene Kanjeng Nabi utawa kelakuan. Ikulah miyakun ora ana inden kanjeng nabi miliki jin kanjeng nabi al amala bondo kanjeng nabi bisa memiliki harta meskipun hartanya banyak pada hakikatnya itu bukan milik Rasulullah sallallahu alaihi Inna makana ingin pertinik Ono ikulau ketinik kanjeng Nabi Atas harufu opo Nasarupake Walakzulan ngalap Bikodir kipayati Kelawan kira kirane ne Kecukupane kanjeng Nabi Wa inda asafi ilan Munggi imam safi'i Wa gilal nyanyi safi'i Yamliku miliki Situn kanjeng Nabi Kikilap Wa ayah miah Wa ayah mia. yenta ngrekso ngeker kanjeng Nabi Amawata ing bumi mati denabzi karena Nabi Walayan kutulan ora rusak apa ma hama kang ngeker kang nyengker kang jaga dinten kanjeng Nabi ing ma wa man utaisapane wong akha dai kula ngalap sopoman man saian ing suwi-suwi mimaseng perkara kamakang nyengker kang kang nyengker sinten kanjerapi ing mah domina mengko nambeli sapa man tau ing acikertane saian fil asaki mutulul aso Bikila bima kelawan bedani perkara hama kang nyengker hu ing mah sapa gairu liyane kanjeng bayani, minal piro bayane pira-pira imam. senajan imam khalifah gak kene apa jenenge menguasai bumi mati kanggo awake dhewe. Ya kudu kanggo kemaslahatan umum. gak kena dikuasai dhewe, gak kena dimonopoli maksude. Anak kanjeng Nabi kena. Mergo apa mergo kanjeng Nabi ku ya ora bakal dienggo dhewe. Ngono oh masalahe. Wala ro ana lamun mangon apa njogo ku ing ma Suppose kuwaten wong kang andene kekuatan, wala gurma mengko ora ana nempo iku maujud alai ing atate Wal kita lulan perang bima kata indalem kota Mekah. Wa kamlusi laki senjata wal kot lulan matani biya indalem Mekah. Kikususiai kanjing Nabi. Wal kot lulan badal aman indalem sawese aman. Wayal anulan ngelak nati. Sintan Nabi mateng wong sya akan ngeresaki sintan kanjing Nabi. vigarisabe ben kelan tanpa sebab, mamane mama. gak enek huru-hara, gak enek apa-apa, maramara Kanjeng Nabi la'anallahu fulanan, mamane. gak apa-apa, tapi nak umat e Nabi dhewek-dhewek iki aja gampang-gampang melaknat seseorang. Laknat itu sebenarnya hanya untuk orang yang sudah tertutup rahmat daripada Allah. Artinya orang yang tidak tidak mungkin masuk surga. Lah wong sing ora masuk surga sing mesti ora masuk surga iku sapa? Sing wis bener-bener ana nas teko ngene Al-Qur'an utawa hadis mutawatir. Abu Jahal, Abu Lahab pamane. Lah nek wong lagi maksiat, maksiate dadi kaya apa? Bendina nyalang bendina pamane korupsi bendina mamane ora keneh mbok laknat khianat kaya apa ora keneh iku muk status e dheweke iku mukmin asli muslim asli dhewe tetep beriman iki akidah kita ahli sunah jamaah mbok nak sing sak jamaah anak sing aranane wong kapan lakoni dosa gedhe iku wis ora muslim enek ngono iku wong kawaret, barang itu. Nah, kita kalau kita mau benar-benar ahli sunnah wal jamaah, sa ele elek uang, wong iku kena di lak, nah. Semoga Allah melaknat orang itu. Lah lagi korupsi pirang juta wae wis dilaknat. Lagi berkhianat opo wae wis dilaknat. Itu padahal mau sekedar nglakoni dosa gedhe ngono ah Lah mergo mergo nak sing wis dinas Al-Qur'an, kadhis mutawatir, iku mesti mlebu nerokone, Lah beda nak saiki iki, iki awak Kalau sekarang kita itu kan enggak bisa memastikan karena kita enggak tahu akhir hayat <tuh> dia akhir hayat mereka itu apakah khusnul khotimah apa khotimah kita nggak tahu nah, beda kalau sudah tercantum nas al quran dan hadis mutawatir itu berarti sudah benar adanya itu memang dia itu ahli neraka pasti neraka karena wong-wong saiki ya gak iso ngarani awak dewi gak iso ngarani Wong mempengaji, mempengibadah ya ora iso ngarani sekan. Wong bendina kopi, bendina ngombe, bendina nyolong, ya ora iso ngarani sekan. Oh iku perkara sing disamarna. Kecelek tiwasanku. Doire pancene koyo ngono. Doire. Kok wong tau batan nasuka itu kaman lah dan balahu. Ini dbm membeling nanti polpono pol pol oleh jahat. Akhirnya gurih guri atau -guri, buat teh tenanan. Tapi ya dosanya sendiri dikit ini kayak hilang belas. Bodoh karo wong mu'alaf alaf. Dadaan kurang setahun mati dadaan mu'alaf alaf mu bui selampi ya. Seng lima tahun yang lalu, 60 puluh tahun yang lalu, dosa yang dulu-dulu itu. Ya padha karo gak duwe dosa. Padha gak duwe dosa. Anyar gris. Lah ngono iku piye? Ora ngerti. Padahal iku ate ngomong kafir-kafir iku wong sing ora muslim, orang, -orang mukmin niku. Karena awak dhewe gak ngerti. Di akhir hayatnya dia masuk Islam, dia beri beriman. Iki kan gris, anyar gris itu. rupus warga gelendang. iki akide ahli sunnah jamaah ngono iku mbemane na akidalia berarti kowe ora ahli sunnah jamaah berarti warit to apa kono <tip> Waya kuno lan ana apa laknat lahu kedue ne man rahmatan iku dadi rahmat. Kanjeng Nabi ku senajan wong sing dilaknati ku ya tetep dadi rahmat. Nah, wak -wak. Nah, wong dungane durung diterima apa meneng laknat. Nah, laknate Kanjeng Nabi ku lak rahmat. Lah iso rahmat laknate Kanjeng Nabi kok rahmat. Wong kanjeng Nabi nglaknat i kok teka gone nafsu. Lan aw-awa dene iki nglaknati wong misai wong iku cene mangka, cene lara ati yang kene pelampiasan. kanjeng Nabi boten. Wa mayantiku anil hawa in wa ilah wahyu yuha kanjeng Nabi. Wal qada ulan mutusi bi ilmi grawan, kanjeng Nabi. Wa bi Lain entelam liane kanjeng nabi, gilapun utai gilap, wali nafsi lan krono. Apa jenengi, awak dewe ne, kanjeng nabi, wali wala di krono. Anak kanjeng nabi. Jadi, dadi kodi utamu tusi perkoro kan gak kena. Nah, seng terdakwanaiku iku anake dewe. Keluargane dhewe utawa awak e kudu di sidang, nih hakim li liyo lah tapi nak kajen nabi ku kena wa ayah jatala yang terjadi seksi seinten kajen nabi Ini nabi krono awak dewi kanjeng nabi walau, wali wala hilang krono anak eh kanjeng nabi jadi seksi yo ya, gak bobo tapi nak umatnya kanjeng nabi gak kena Wong tua nyekseni anak eh, Ya gak iso, gak diterima kesaksiane. Eh mesti bela anake. Nyaksine wae, sopo sikine? Aku dhewe seksine. Ya ora iso kok diguyuwa kowe. Uh, etika. Etika apa? Sidang pidana perdata itu gak begitu. Itu eh, kudu duwe seksi wong sing independen. wa ayak bala lan yen terima sinten kanjeng nabi sadataman eng pat wong ya satu kang nyekseni sapa lahu marang kanjeng nabi wala wa, wali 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 waladi lan marang eh ya satu kang nyekseni sapa lahu marang man wali waladi lan marang anak eman kanjeng nabi yo ya. Nerimo, mamane enek wong kanjeng nabi kanjeng nabi niki le, anak kula niki es tu kanjeng nabi buat nyolong buat zino kula saksi nih kanjeng nabi ini diterima kang nabi boleh menerima kesaksian orang seperti ini nah kalau selain nabi nggak bisa nggak boleh Mamane enak pak hakim ditekani uang kayak ngono itu pak hakim es tu pak hakim anak kula niki buat zino buat nyolong pak hakim Jurai, oh, lah saksi ini siapa pulau piamba pak hakim orang iso saksi ini gue dewi gak iso kudu wong liyo saksi ini hmm. tapi nak kanji nabi diterima boleh wakau bulu lati artilan nerima hadiah kene nerima hadiah senajan jadi hakim kanji nabi itu kan pemimpin segala galanya waktu itu kalau sekarang harus dipisah-pisah yang jadi hakim jadi hakim yang jadi ulama ya ulama umara umaro kanjeng nabi komplit lian. hakimnya ya kanjeng nabi imamnya sholat ya kanjeng nabi pemimpin perangnya paling mana ya kanjeng nabi sembarang kanjeng nabi borong kanjeng nabi kabeh karena orang saya ini gak iso nah mergo kanjeng nabi ku kan statusnya jadi gold, jadi hakim berarti kanjeng nabi sakjane gak nerima gak oleh nerima hadiah mergo kodi kakek itu gak standarte cara fakih gak oleh nerima hadiah tapi ini khususnya kanji nabi oleh senajan kanji nabi statusnya jadi kakek jadi kodi tidak dikatakan kemudian apa jenenge suap itu sebuah suap riswah bukan Bikilah pikir ini kelapan bedane Beda nih liyane Kanjeng Nabi minar hukami bayane pira juru juruhake juru pira-pira juru hukum pira-pira akeh Walayu kraulanana den mukulake marang Kanjeng Nabi al fatwa po fatwa wal qodlan mutusi bikal go dalam tingka muring-muring dadi Kanjeng Nabi umpame lagi naik darah lagi naik darah Engene nah, iki gak popo. Kanjeng Nabi tetep Nabi kondusif. Mergo godope Kanjeng Nabi kaya rahmat. Godope Kanjeng Nabi iku ora kaya godope awak-awakan ngene iki. awak godope kaya kewan tenan wisan. Wes, nak wis kadung muring-muring menungso. Nah, Ana Nabi, godope Kanjeng Nabi iku ya ora kaya godope awak awaan Mulane senajan nalikane gedob, nalikane muring-muring ya kenek mutusi. Lah nek qadhi, itu enggak boleh kalau kondus, apa kondisinya itu apa emosinya itu tidak terkontrol. Enggak boleh memutuskan. Mulane kodi hakim kadang-kadang modelnya gayane kayak gak butuh ngono. Glenah, glena. Iku bener pancen ngono. terlalu serius mencowereng, wah iki repot iki. nggak bisa netral nanti cara berpikirnya nggak bisa netral, terbawa emosi, terbawa suasana atau apa jenis terbawa argumentasi terdakwa nanti. Pokoknya dari kakek dari kaldi kudu yang netral. Koyok wong corong ono corong dulu bal-balan, corong wong dulu bal-balan. Iku ya ora Orang jago Itali, orang jago Inggris. ngono oh, Ya orang dua jago sopo-sopo. Ya -sopo. orang ngerti babar pisan. Akhirnya dulu enak. Oleh nyalah noh, oleh bener noh itu ya netral. Tapi enak wis duwe jago. Weh seraisa netral. Lagi kodi, kakek ini mulanya gak oleh. Mutu si perkoro, nalikan nih go-gob. Nah, amat yang ono. Oh, jangan terburu-buru memutuskan sesuatu ketika emosimu itu memuncak. Umpamanya dalam rumah tangga, dalam kehidupan di masa rakyat Oh, jepisan pisan-pisan buk putusi. Ya wes nak ngono, aku tak budal nih Jakarta. Ya wes nak ngono, aku tak pegatae bojoku, mbak Ya wes nak ngono, mbak ya keputusan-keputusan yang karena didahului oleh emosi itu sebenarnya tidak objektif tidak netral DAKARAN nutur iki layu krau sapa fisaki muslimin dalam kita sarah muslim nama Mawi kan dua kitab Sarah Muslim. kitab Sarah Muslim iki kitab seng orang Oh, apa cara muktamate iku di kitab majmu. Sak kitab majmu iku sing muktamat kitab Imam Nawawi iku kitab Tahkek. Lah sak ndure kitab Tahkek sing paling muktamat kitab Imam Nawawi ge enek maneh kejaba kitab Tankeh. Nah, kitab Tankeh iku sing paling muktamat kitab Imam Nawawi. Dadi nek perbedaan pendapat antara kitabnya Imam Nawawi yang tertera dalam cara Muslim, Majemuk, Rodo, Tankeh, takik. maka yang dimenakan adalah kitab Tan Tankeh karena itu kitab yang terakhir. Walau kau jenabi, Iku kedwene pulan ala pulanen wajib inggatse pulan ka uta mengkene jaza mengngkawenanglisamimara wong kangg ngungu iki pengucap Ayas hada apa yang tonya seni sappo bidalika bida mengkono pengucap Jakar nutur inki la po.

nabi kok mencurigai orang itu zina ya kene dipatekne wala ya juzulan ora menang apa dalika Kotlu, qatlu qatlu sing minggui riba zina li gaeri ketuene kanjeng nabi zakarun utru ingki wakana ila kiri coba ibnu tikhya Wekananan wonten iku lae gedhene kanjeng Nabi ayat uah ya ento kanjeng Nabi liman marang wong ndongaake liman marang wong sak kang ngrasake jinten kanjeng Nabi pilati salate kelanafal salat alai salan ora ono iku lana ketuwe kita apa anusa liya ento kelawan lapat salat Ila ala nabiyin kejepi ngata nabi Au malaikat utoso malaikat Inna alloha malaikatahu Yusoluna ala nabi Salallahu alaihi wassalam Iku marang nabi Marang malaikat yang ngono Alih sholat tuas Salam lanak marang kiyaine pamane, Pak Kiai sapa kono? Pak Kiai fulan bin fulan bin fulan sallallahu alaihi wasallam ora keneh. Wah mentang-mentang kiyaine kiai alim, kiyaine ku wis wis sundul langit. Hebate. Dadaan nganggo sallallahu alaihi wasallam, ora keneh. Alaihi salat wasallam ora keneh. so khabat wae ora pol-pole ulama Kaya -kaya biasa, ya rahimahullah taala kiai-kiai biasa biasane ya taallahu umroh mata anallahu fi khayati, wa afiatin cukup nah aja nganggo lafal sing sallallahu alaihi wasalam uga almarhum pisan wa dohalan nyembelih bocah korban jinten Kanjeng Nabi an umati sangking umate Kanjeng Nabi balae salah ora ana iku lek akaden geduwe wong siji ayat doha yen tho Sopo akatin anil gairi sangi waliya bi gairi izni klan tatwa izine akati. Ini cara peke, cara peke itu ngor, kor, ngor korban iku kan sebenarnya ngorban yang awa e Dewi. Motong korban itu kan nggak awa e Dewi. Aku korban wedhus aku korban sapi, mamangnya. Lah wong liya. Aku ngorbani bapakku, aku ngorbani ibuku. Iku sebenere gak sah. Iso sah nak kapan jalu idin, Pak, Bu, njenengan kula korbani nggih. Kula patang korban kangge njenengan. Nak oleh idin berarti sah. Mayat yang ngono. Nak kapan mayit iku wasiat, cung, aku sok nak mati kok durung korban dadaan aku korbani ya sonaku wis mati iki termasuk wasiat jadi kenek sah naga ene idin gak nek wasiat sebenere hukume padha karo nyembelih hewan biasa jadi satulahmin ngono wae ora dadi udhiyah sae betene masyarakat nek di di kandak nongon itu terus kendu dia terus jadi tidak apa-apa dini hati sodako sah ora orang sah sebenarnya nah kapan orang ini siap, kapan ini ini waakalah minto amil pajak hati wa kala andar Nabi minto amil fujati sange panganan Kang Kang agen-agen. Itu panganan sing panas dipangan. Mana Ma yii semetane nyekahe kanjeng Nabi anu sange to amil fujah. Panganan dibenak adem dhisik. Panas dipangan. Zakaren nutur Hadi ing ikilah khosos khosais saba Ibnu Qos. wa ankara lan ngingkari hak engke sapa albahaki mambayaki wa kalangan sapa mambayaki tok amil fujha iki ila sak temene aklun minta amil fujha iku mubahun wenang lel ke umat kedhuene umat warnayutawi nyegah kula miasbut ora tetep dalile dadi nak munggoe imam apa jenenge imam baihaki iku tenek Senajan panganan saya mungah-mungah di panganan. Walau lan iku keduh ini Nabi ayat jemaah. Utawi yang tangumpul lagi kancin Nabi pidomiri. Indalam domir. Domir bainaw indalam antarani kancin Nabi wabainallahi ta'ala indalam antarani Allah ta'ala. Bikil api kelawan beda nili ane kancin Nabi. Jadi umpama apa ngumpul nando mir Abduhu warasulu Abduhu warasulu Lagar anu teru ing iki walau ayasma'a sapa Ibnu Abdillah baghairihi wala ulane iku duwene Kanjeng Nabi katluman utahe matane wong sabah kang misui sinten manhu eng Kanjeng Nabi au hajjah utawa nenyek mencaci maki nenyek sapa manhu ing Kanjeng Nabi ada milang-milang gati -milang ing iki walahu katluman sabe Ibnu Sibak Ibnu Sibak Wakanalan wanten sinin nabi Kuyuktiu iku menguasai Mengkapling Kotul ardi Iku mengkapling Al-aroti Yang piro bumi Koblapatkiain Dalam sakdurungi Kabukae aroti Jadi zaman biyen Zaman dulu itu ada Ardul mawat Ardul mawat itu Tanah yang belum ada sama sekali yang me, merawat belum ada yang belum ada campur tangan manusia sama sekali nah, tanah yang seperti itu bisa dibuka jenenge ikhya ulmawat jenenge ikhya ulmawat nah, ikhya ulmawat itu ada syarat-syaratnya nah, tapi nak kanjeng nabi kita tanpa syarat Ya ana Allah karena saktene Allah iku malaku milik kake sinten Allah engkang Kanjeng Nabi al ardo ing bumiku laha ya al ardu Wa atalan fatwa sapa al Ghazali Imam Ghazali bikufriman kelawan kufure wong miturut Imam Ghazali kufur hukume wong sing ardo kang melawani kang nentang sopoman, man aula dadami mi dari ing piro-piro ana'e Tamim Abdari. Tamim Abdari ad itu adalah Nasroni yang pernah bertemu dengan Dajjal. Yang kemudian diceritakan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan Rasulullah membenarkan. Kemudian Tamim Adari ad ini masuk Islam. Kemudian tinggal di Baitul Maqdis di Palestina. Ada orang namanya Tamim Ad-Dari Tamim Ad-Dari ini dia suatu hari, suatu ketika sedang berlaut. Tapi tidak sampai-sampai sampai beberapa hari itu tidak sampai-sampai. Nah, pada akhirnya perahu yang di Naiki oleh Tamim Adari berserta rombongan ini terdampar di sebuah pulau. Nah, di pulau itu bertemu dengan sosok yang aneh. Aneh. Ada yang mengatakan ini adalah setan. Karena antara dubur dan kubul itu enggak bisa dibedakan bentuknya. Karena sangat lebat bulunya. Nah, Sosok yang anak ini kemudian ditanya oleh Tamim Adari siapa kamu? Kalau kamu ingin tahu saya, tanya kepada orang yang ada di sana. Yang ada di sana itu sosok yang ada di sana. Sosok yang ada di sana itu sebenarnya Dajjal. Dajjal itu bertanya kepada Tamim Adari, apakah air zam-zam masih mengalir? Apakah ada orang yang mengaku-ngaku? menjadi nabi menjadi rasul di Makkah dan di Madinah nah, kalau iya berarti sebentar lagi aku akan datang kepada mereka sebentar lagi Dajjal akan mun muncul nah kisah ini diceritakan oleh Tamim Ad-Dari kepada Rasulullah Wasallam. Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi Pulau Wingi mantun tersesat di sebuah pulau ternyata kok Nangkertake take panjenengan Nangkertake take Nangkertake Madinah umat Islam ternyata yang bertanya itu adalah Dajjal di Tamim Adari ad pernah bertemu dengan Dajjal Dajjal itu sudah ada cuma sekarang ini masih belum boleh keluar pada saatnya akan keluar. Allah Aula Dutamim Ad-Dari ini menurut Imam Ghazali tidak boleh ada yang menentang. Apalagi uh, tidak mempercayai cerita daripada Tamim Ad-Dari. Karena cerita Tamim Ad-Dari ini sudah dibenarkan, diiyakan oleh Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam. bekufri man kelawan kufure wong aroda kang nantang sopoman. man aulad atamim addari ing pira-pira anak e tamim adari. fima ing dalem perkara akto ah. kang wis mesthekake kang wis dadi pasti apa mahum ing aulad tamim addari waqala lan ngendika Imam Ghazali inahu Saata meneng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Iku kana wonten sinten Kanjeng Nabi ku yakta iku mesti utawa wis mengkapling sudah memastikan ardol janati ing bumi suwarga Pak ardutnya mangko utawi bu milen dunya aula iku luwe sumo wuno luwe utomo apa mana Zakara nutur sapa aseta Judin bin Athaillah Asakandari fitanwiri endang ke Atanwir Imam Athaillah Ibnu Athaillah Asakandari ki duwe kitab Atanwir fi iskotit Tadbir iki kitab jos iki dadi ora hikam tok gak tapi di kitab at-tanwir fi iskotit tadbir ngendikane ibnu ataila anal anbiya asa temene pira-pira nabi kula tajib wajib alaihim ing atasik anbiya apa zakat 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 ora wajib Tiada umkrona saat temenan Anbia ikula milka. Iku orang ana kepemilikan lahum kedhuene anbiya ma Allah sumertane Allah. Ina maka wa petene ana sapa anbiya iku yastaduna iku oleh hadiah sinten anbiya ma ing perkara fi aidim kang tetep ing dalam pira-pira kekuasaane anbiya min wadai ilahi. sange pira-pira barang titipane Allah. Lahum marang anbiya apa yang ada dalam genggaman para nabi itu sebenarnya titipan bukan harta milik ya bziluna pada nyerake sopan biak hu ma awani ibadli eng dalam biro biro mongso nyerake nema bayam naulan nyegah sopan biak hu ma Pikir lima kali endalem liane panggonan emas. Liana zakata kono satune zakat, Iku iya angin pertine utai zakat, Iku tuh ratun, Tohar ratun, Iku tohrat, Iku tuh ratun, Iku nyocekake lima marang perkara asakang kang, Kang Allah, Kang Allah ake, Maupamaa, Huma fi aidihim. Lima makna berkora asahu. Kang menawar-menawar mafi aidihim. Iku ayakuna. Yanto ana Opo mafi aidihim. Mimang saking mengwajabat kang wajib. Opo zakat alai ing seman. Lawal anbiya utai pira-pira nabi. Kumaburu Iku dan lebarake minadana. Saking kotoran. Li ismatim krono. Karaksane anbiya. zakat itu kan kanggo ngresi ibon bondo ya, nabi itu wes resi kok Waatul Musakoti utai akad Musako li Ali Khaybar alih ini Ali Khaybar Ali Khaybar ini termasuk tanah Khaybar tanah yang subur 160 km selatan Madinah Nengone tanahe termasuk dataran tinggi. Sekitar 600 di atas permukaan laut, tanah Khaibar. Ya nah, Kanjeng Nabi iki ning kono iku akeh wong Yahudi sing nang tanah Khaibar iki. Nabi iki sering kerjasama akad musaqah karo wong Khaibar kono. Waktu Musa ti utawi akad Musa kanjeng Nabi Ali kau Baro marang penduduk kau Ilam mudaten marang mongso muhammaten kang ora dan Werwi muhammaten kang Samar mestine kan akad akad muamalah apa mana musako musako Musa itu termasuk akad ijaro itu kudu bimudaten maklumaten mongsoane kudu jelas Iki sampai berapa tahun, Sampai berapa bulan? Kudu jelas. Oh, iki ngontrak. Kebunmu iku tak kontrak. Kebun kurmamu iku tak kontrak 2 tahun, tak kontrak 3 tahun, kudu jelas. Tapi nak Kanjeng Nabi, gak jelas gak apa-apa. Pokok. Wes pokoke tak kontrak. Sampai kapan Kanjeng Nabi? Wes gampang pokoke. Nek ngono iku sah nak Kanjeng Nabi. Nak cara Dewe-dewe umaté Kanjeng Nabi enggak sah. Iki sopan iki kontrakane omahe iki, kontrakane toko, kontrakane sawah iki. Nyewa sawah iki sampai sopan. Wis gampang kapan-kapan oh, wis aku gak kepingin, tak kandhani. Ora iso. Enggak sah ngono iku. Kudu mbok jelasno setahun apa 2 tahun. Setahun piro? 2 juta apa telung juta? bekali kelawan dewe Kanjeng Nabi aqr rukum ma aqra kumullah uta luwe api-api e eh, to netep-netepake sira kabeh aqr rukum uta oleh netep-netepake sira kabeh ma iku endah dalam selagine netepake kum insira kabeh sinten Allah Gusti Allah dadi oleh ngakati Musa kae Kanjeng Nabi mongono aqr akor rukum ma akor rokumullah. Nah, pokoknya angger wesek Nenggoni tanah khaybar aku yosek melok kerjasama. Nah, ini kan mubham ini ini. Udah lah pokoknya selama sawah, sawahmu, selama kamu itu masih punya sawah, masih berada di tanah khaybar maka saya akan selalu Menyewah tanamu itu ya gak <tuk> iso ku kudu dijelasno Setahun, rong taun le anau kelakuan niku kan ana sinten le kelakuan niku kan ana apa kelakon ya jusuwun nang majiul wahyi takone wayu binaskhi kelawan den nasa kelawan den rombah kukume wala ya mengkono-mengkono majiul wahyi badau sakwese Kanjeng Nabi. Lah kenapa Kanjeng Nabi kok kenek? Mergo sak waya-waya kenek di Kanjeng Nabi iso dirubah hukume nek ketekanan wahyu. Lah Kanjeng Nabi saiki wis kapundhut tok. Berarti wahyu wis ora te ora sebenarnya awak dewe iki kan ngelakoni dawe Allah Subhanahu wa taala. Ora kok ngelakoni dawe Kanjeng Nabi sebenarnya Anane awak Dewi iku ngelakoni perintah Kanjeng Nabi, mergo Kanjeng Nabi diperintah Gusti Allah. Tapi ora aja kaya waktu saiki terus kebangetan, kebablasan. Nah, nabi hanya utusan. Nabi adalah manusia biasa. Jangan terlalu me, kultuskan Nabi makanya berjanjian dibak cintu duror itu mengkultuskan Nabi bisa murtad bisa kufur laiki orang ono mengkultuskan itu apa mengkultuskan wong berjanji Dibak itu moco sejarahnya kanjen supaya kita bisa nglakoni tindak lampai Kanjeng Nabi. Mergo biasane wong iku nek ora seneng mesti ora tiru lakon-lakone. Lah nek seneng kabeh ditiru. Wah, Pak guruku kae senengane klambine ireng utawa putih. Mergo aku seneng karo guruku, ya aku klambinan putih, klambinan ireng Pak guruku kuwi kae senengane dahar bakso mamane. Ya aku kuwi aku ngepan karo guruku ya aku seneng mangan bakso. Seneng karo Kanjeng Nabi iku berarti seneng tindak lampah. lampah. Ora kok mengkultuskan. Wahala bala lan sinan sinten nabi layah milu yen ora dorong gelemake jinten kanjen nabi al asari ina ing pira-pira wong kang ngundhakake rega cuma kala kari-kari gelemake kanjen nabi ing asariin bago lalan ngendi kanjen nabi lastu ora ana engson, anayo ya

oleh sumpah oleh apa jenenge ya oleh sumpah iku ora diwajibno bayar kafarat temamane diterjang dan itu tidak dikatakan menerjang sumpah karena pada kakekatnya bukan inisiatif nabi sendiri wa anak kala ngerangkul sinten